Assalamualaikum. Wong teko rezekine teko. Nah, iki wis wong tani wis mulai gawe pangan meneh ki bolo ki mau wis tandur lilian kok sawah lor ki pindah ngidul. Rampung pangan wis makarya meneh ki penggaes rupiah ngene iki bolo nak ning desa ki semangat makarya. Yo wong tani iki mang mulo to. Wong ning desa ki lumbung pangane desa. Yo karo tak ora-ora ndak nyemplung. Lumbung desa. Tani padha makarya. Ayo di nandur pari nata langsung nanda alu. Ayo yo. Padha maju yen wis rampung nuli adang ayo kan datu mandang nyosoh beras nata lumpang ayo suarane nganti entek bos. Tani padha makarya ayo di tandur pari nata langsung nanda alu ayo yo padha maju yen wis rampung nuli adang ayo kang datu mandang nyoso beras nata lumpang ayo wis ngono ae. Semangat makarya semoga sehat selalu petani seluruh Indonesia.